sapa usik ing rasa ati bisa ngunehake Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sugeng enjang para sutresna kang mulya. Sugeng kepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet. Channel ingkang tansah berbagi kaweruh pangerten lan pengalaman laku nindakaken sedaya ajaran-ajaran luhur, sedaya ilmu hak, ilmu hikmah, ilmu hakikat lan tansah berbagi kaweruh pengalaman lan nindakaken laku kasampunan urip, laku kumpul nunggal suci, serta laku panca laku ngawurip ihsan, lan ingkang paling utama inggih menika tansah berbagi pangerten kaweruh lan pengalaman laku nindakaken panca laku kunci ngawurip mubarok. Mugia kepanggihan kita wonten ing enjang menika ugi tansah saged anetasaken manfaat niguna lan mahanani dumateng tekad ginebengan kita hanyirnakaken tumindak ingkang luput, tekad ginebengan kita tansah nentremake sedaya kahanan lan nentremake liyan lan tansah kita saged nindakaken kawicaksanan lan panguwasan ingkang ateges ingkang dimaksud wonten ing unen kunci. Mugia kepanggihan kita tansah anetasaken manfaat niguna lan mahanani dumateng tumata gesang kita sedaya sekeluarga wonten ing alam donya kanthi estu namung nemain nedyanipun Gusti ingkang Maha Suci inggih menika ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Para sutresna ingkang minulya, wonten tlatah pundi kemawon panjenengan sekeluarga? Wonten ing enjang menika kita sampun mancik bahasan episode 026 wonten ing salebete taun 2022. Mugia bahasan kita ing episode 026 menika tasih ugi tansah saged peparing berbagi manfaat kelawan kaweruh lan pangerten serta pengalaman lampah nindakaken sedaya ajaran-ajaran luhur, ilmu hak, ilmu hakikat, ilmu hikmah serta kasampunan urip inggih menika laku kumpul nunggal suci supados gesang kita sekeluarga wonten ing alam donya menika tansah kagungan gegejolan ingkang tekad genebeng ingkang tetep madhep mantep amung wonten karsanipun Gusti ingkang Maha Suci, wonten ing karsanipun Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa. Pramila para sutresna ingkang minulya, monggo kita badhe bahas awal hingga akhir mangke kita tata niat kita jembaraken penggalih kita lapangaken dada kita lan kita alusaken rasa jati kita supados napa bahasan kita awal hingga akhir mangke saged tetep anetasaken manfaat niguna lan mahanani saking ridhanipun Gusti ingkang Maha Suci. Pramila monggo kita nata niat kita jembaraken penggalih kita lapangaken dada kita lan kita alusaken rasa jati kita bahas episode 026 ing salebete taun 2022 menika kuku badhe ngaturaken tema inggih menika wiwekane putra masesoni Pancabaya gesang wonten ing alam donya menika. Kuku wangsul malih tema ingkang badhe kita bahas inggih menika wiwekanipun putra masesoni Pancabaya gesang wonten ing alam donya menika. Para sutresna ingkang minulya, tema ingkang kita bahas inggih menika tema Pancabaya ingkang kedah diwasesoni putra kelawan wiwekanipun nggulung napa malih gelar.
Keranten menapa wonten unen-unen urip iku identik karo masalah. Dalam bahasa Indonesianya, hidup itu identik dengan masalah. Tidak ada hidup tanpa masalah atau sebaliknya tak ada masalah kalau kita itu tidak hidup. Berarti kalau kita hidup berarti kita harus benar-benar siap menghadapi masalah. Artosipun konsekuensi logis dari kehidupan itu sendiri adalah masalah. Pramila para sutresna ingkang minulya, khususipun para kadang para putra Rama ingkang minulya. Dados unen-unenipun masalah kuwi estune temahe wong ngawurip ing alam donya. Pramila wonten pendapat ingkang langkung ekstrem malih, aja wani urip lamun ora wani ngadepi masalah. Ateges menapa? Wanci tiyang urip menika inggih temanipun inggih kedah nemahi masalah. Masalah napa? Inggih masalah hidupipun, baik gulungipun napa malih gelaripun. Keranten melek mripat utawi wis tangi turu iku mesti masalah wis kudu dihadepi. Contone melek mripat ndelok ngono wis kepingin lah, iku wis masalah. Keng napa menika masalah? Pertanyaanipun, saat melek mripat kita apa memang sudah punya kemampuan untuk jangka napa ingkang dipun kepinginaken kala wau. Lah ananging menawi kita saged masesoni kahanan melek mripat deleng ngono, krungu ngono, kepingin ngono, kepingin ngene, kita saged masesoni ngukur. Lho, awakku saiki capek aku wis kaya ngene, mosok iso gawe nyengkuyung gayo iko, gayo iki, gayo iku. Nah, artosipun kita ngilingi awake dhewe, ngrayahi cithoke dhewe. Lho, aku wis guru nutut nek njangko iku. Lamun aku maksa-maksana mesti aku salah laku. Nyepak rono, nyaduk rono, nyaut rono, nyaut iki. Lah, akhiripun tumindak kita lepat. Pramila kangge wiwekonipun putra masasani sedaya masalah gesang khususipun Pancabaya menika kedah estu-estu diwigatosi supados napa ngadepi Pancabaya menika temtu gegirisi sanget bagi manungsa lumrah ingkang tasih dereng kagungan ginebengan ingkang kiyat utawi ingkang mantep madhep tetep. Lamun khusus kagem Putra Rama ingkang sampun pinaringan wahyu panca gaib wahyu eka buwana estunipun kahanan kala wau boten kedah dipun wigateni terlalu saklek. Keranten napa saged diwekoaken kelawan putra ugi kelawan gulung napa meneh kelawan gelaripun. Kagem masesoni sedaya Pancabaya napa kemawon kedah saged diwekoni dening para putra Rama. Nah, wonten sanepan kala wau aja wani urip lamun ora wani ngadepi masalah. Ateges tiyang gesang menika mesti kudu bisa ngadepi masalahe urip. Uripe pribadi, uripe keluargane, lan uripe lingkungane. Supaya napa gayuh ketentraman sesarengan. Menika tujuanipun para putra gesang wonten ing alam donya. Lah, pertanyaanipun sumberipun masalah menika awalipun kados pundi? Para sutresna ingkang minulya, dawuhipun Rama, kabeh sumbere masalah kuwi sing nggarai masalah iku muncul inggih menika samubarang ingkang nggarai ora tentrem. Dados simpel sekali rumusipun. Apa wae sing marakake ora tentrem yaiku sumbere masalah. Mila khusus bagi Putra Rama dipun paringi bekal wahyu eka bana, wahyu panca gaib menika kagem kala wau inggih menika mawiwikani sedaya kahanan sing andadosaken rasa menika boten tentrem. Dos pundi cara wiwika kita selaku putra, cara masasani kita selaku putra supados sing nggarai ora tentrem kala wau boten saged dados Pancabayahipun gesangipun para putra sakeluwarga.
Pramila para sutresna ingkang mulya, monggo kita mulai kupas setunggal demi setunggal napa ingkang kedah kita wewekani selaku putra kagem ngadepi utawi masasani sedaya Pancabaya wonten ing alam donya menika. Pancabaya menika wanci kagem manungsa limrah umum dianggep ndrawasi sanget. Kranten Pancabaya menika menawi kita kupas asalipun saka tembung panca ingkang artosipun 5 utawa 5. Lajeng tembung baya ingkang ateges pakewuh utawi bebaya utawi maneka warna permasalahan ingkang beresiko. Menika pemahamanipun Pancabaya. Pramila monggo kita petani setunggal-setunggal. Lajeng mungguhe putra kang dipun anggep Pancabaya menika namung saka kredane Ratu Tetelu. Duka menika saking angen-angen, duka saking Pancadriya, duka saking Budi Pakarti. Lah menika sumberipun masalah ingkang saged ndadosaken Pancabaya. Atosipun ingkang saged andadosaken rasa menika boten tentrem. Dados biang keroke sedaya permasalahan gesang wonten ing alam donya ingkang saged muncak tumuju Pancabaya menika namung Ratu Tetelu menawi mungguhe putra. Simpel sekali. Dados pertanyaannya, barang siapa yang bisa mengendalikan Ratu Tetelu berarti dia sudah 60% lebih bisa menghadapi permasalahan kehidupannya. Sisanya yang 40% adalah kita anggulung lan anggelaripun. Nggulung berarti kita laku spiritualipun, gelar kita berarti kita laku tumindakipun raga. Pramila para sutresna ingkang minulya, wonten ing episode 06 wonten salebete taun 2022 menika Koko ngaturaken temaipun wiwekanipun putra kanggo masesani Pancabaya menika wanci top urgent utawi emergensialipun langkung wigati. Keranten napa wonten ing jaman akhir menika tumpang tinindhe kahanan gesang menika sampun andrawasi antaranipun bener lan salah, antara pebener lan asalah menika sampun tipis bedanipun. Ewet dipun bedakaken. Keranten napa? Sampun kebiasaanipun menjadi sesuatu hal yang benar-benar luar biasa. Bayangkan sekarang pola-pola kejahatan menika sampun boten ditumindakaken ing mangsa dalu. Awan kentang-kentang, siang kentor-kentor tumindak kejahatan menika sampun tanpa tedeng aling-aling. Lah menika tanda-tandanipun kita selaku putra kedah malah gegondolan marang Wahyu Eka Buwana, Wahyu Panca Gaib, kunci, paweling, singkir sarta mijil menika kedah semakin dikencengaken, semakin dikokohaken, semakin diwigatosaken. Keranten menapa? Amung kelawan lampah Wahyu Eka Buwana, Wahyu Panca Gaib kala waulah kita saged anemai sedaya permasalahan gesang khususipun Pancabaya. Lah pertanyaanipun babakan Pancabaya menika para kadang tuwin putra Rama sampun kathah ingkang kabukten mangsa mulai taun wiwitanipun Rama sampun kawijilaken asma Heru Cakra Semana taun 1950 gangsal ngantos sakmenika 2022 menika paksaksanipun para kadang para putra Rama sawampun kuwatah menawi dipun serat wonten buku nggih boten cekap. Pramila mangke Koko badhe ngaturaken beberapa cuplikan pasaksen utawi pengalaman lampah yang sudah menjadi paksaksen para kadang para putra Rama
mulai tahun 1950 gangsal ngantos dumugi 2021. Napa kemawon bentuk Pancabaya ingkang sampun nate ditemai para kadang para putra Rama. Lajeng kados pundi solusi jalan keluaripun ngadepi Pancabaya kala wau. Pramila monggo kukut imutaken malih kita tumataken niat kita, kita jembaraken manah kita, kita lapangaken dada kita lan nalusaken rasa jati kita kagem nemai khusus bahas tema ingkang khusus menika inggih menika wiwekonipun putra masesani sedaya Pancabaya. Supados napa kita mangke bahas kanthi jinangkungan amung saking kuncara suci langsung saking Gusti ingkang Maha Suci ateges kita gendolan hidayatul hidayah langsung saking Gusti ingkang Maha Kuwas Allah Subhanahu wa taala piyambak. Sehingga napa hasil bahasan kita tetap saged netesaken manfaat miguna lan mahanini dumateng kehidupan kita sekeluarga menawi kita tindakaken. Para sutresna ingkang minulya, lajeng napa kemawon kedadosan ingkang ndrawasi Pancabaya ingkang nate ditemai para gadang kaliyan putra Rama. Para sutresna ingkang minulya, monggo dipun wigatosi kuku nderek nyuwun izin badhe ngaturaken beberapa kahanan ingkang nate ditemai para kadang lan putra Rama dalam masesani Pancabaya menika. Ingkang pertama angka setunggal. Lah, mulai jaman semanten ngantos dumi jaman 2021 menika kahanan pangkerengan putra kelawan putra inggih tasih wonten ingkang kedadosan. Sampun boten disulak sumelang malih wanci menika temanipun kehidupan, permasalahan kehidupan. Dados mulai jaman rumiyin ngantos jaman sakmenika antar putra para putra menika inggih tasih sering wonten pangkerengan. Lah pertanyaane dos pundi cara mewekoni putra menawi mirsani ada antara putra saling kekerengan. Duka menapa sebabipun ingkang jelas wonten kahanan kekerengan. Lah nemahi kahanan ingkang sampun nate terlampahi utawi kedadosan aturipun Rama menawi ana satunggale putra lawan putra liyane andadosaken pekerengan pramila solusinipun namung setunggal inggih menika kita selaku putra yang prihatin monggo enggal-enggal panjenengan matrap kunci kagem putra kekalih kala ingkang kekerangan. Lah biasanipun putra menika cepet banget ilinge. Pramila menawi kita nemahi wonten para putra sami-sami kekerengan, duka napa sebabipun cara masesoni inggih menika kita enggal-enggal ngempakaken kunci kelawan geteripun getar. Fa insyaallah putra kekalih putra ingkang padha kekerangan kala enggar cepet ilingi. Kenging napa saged mekaken para sutresna ingkang minulya menawi sampun sinebut putra menika ateges sampun lumaku. Wis dilungguhake utawi sampun pinaringan asma lebet utawi asma guluh utawi asma rohipun sampun pinaringan. Senadyan ragane menika tasih saged tumindak luput nanging sampun klebet putra menika gampang utawi cepet ilingi lamun dipun jalarain kalian matrap kunci pramila lepatipun saged palebur gampil. Dados menawi kita nemahi wonten para sami putra pekerengan utawi padudon senaosa ragane putra menika tasih saged tumindak luput awit
raga wanci lumrah kedunungan luput, nanging menawi sampun dados putra ateges wis pinaringan asma utawi cepet ilinge. Mila yen nemu para putra padha saling kekerengan maring sepadane putra cara ngrukunake inggih namung wicaksanane ndamel kunci. Maka loro-lorone banjur eling amargi putra menika cepet ilinge. Dados menawi sakmenika khususipun menika para kadang lan para putra Rama, menurut panjenengan apa ngantek saiki isih ana ta putra gak iso rukun, saling pengkerengan, mbok karena berbeda pendapat cara memahami ajaranipun Rama dan seterusnya utawi khususipun permasalahan pribadi, monggo panjenengan cobi mbuktekaken menika dawuhipun Rama langsung. Terus kalau ada permasalahan di antara putra yang lainnya bisa cara ngelermaken kelawan kunci. Insya Allah kedua para putra yang kekerangan mangke cepet ilingi. Amarga kalau sudah sinebut putra iku ilinge iku cepet. Kados mekaten solusionipun. Ingkang angka kalih kedadosan angka kalih yang sudah juga menjadi paseksen. Nate wonten putra diunek-unekake bojonipun utawi garwanipun, dilok-lokake, dipaido-paido wae, ora ana pedhot-pedhote wektale. Isuk diomeli, awan diomeli, sore diomeli, bengi diomeli. Entah ini karena apa sebabnya, yang jelas munculipun kahanan diomel-omeli tansah. Pramila menawi wonten kebetulan putra ingkang sakmenika tasih nemahi kahanan kados mekaten, monggo menika resep menika dipun lampahaken, dipun tumindakaken ugi. Dos pundi mangke paseksen panjenengan. Kranten menika wanci atur dawuhipun Rama piyambak ingkang nyolusiaken. Wekdal wonten salah setunggal putra ngaturaken pertanyaan kados mekaten. Dados intinipun ada salah setunggalnya putra diomeli terus ambek bojone gak entek-entek. Isu awan sore ngantek gembrebeken. Ngantek gak kerasan kedudut tentreme pale goyah. Nah, berarti menika ugi termasuk Pancabaya, kranten Pancabaya menika inggih menika kahanan ingkang ndadosaken boten tentrem. Tapi maceme kuwata. Nah, menawi keleresan panjenengan selaku putra nemahi kahanan kados mekaten, duka panjenengan menika satriya sejatinipun menapa wanita sejatinipun garwa kakung utawi garwa estri ingkang nemahi kados mekaten, monggo panjenengan trepaken menika tips aturipun saking Rama langsung. Aturipun Rama, mangertiya kunci kuwi gawe nentremake awake dhewe, dudu kagem nentremake liyan. Yen gawe nentremaken liyan berarti iku klebu cawe-cawe liyan. Pramila kangge nemahi masalah seumpami kleresan kita nemahi masalah kados ngaten selaku putra, mila ingkang kedah dipun lampahake digulung atau dipun tumindakake digelar putra kedah ingkang kenceng kuncinipun banjur singkir mantun kunci lampah singkir banjur sabibare kunci singkir kita nyumingkir ngedohi sawatawis lek perlu ditinggal turu. Mila menawi kita sabibar kunci lampah singkir lan jong sumingkir apa meneh ditinggal turu mangke lak lerem-lerem piyambak kita sampun tangi turu sampun kahananipun benten. Dengan catatan kita saged berseni tumindakin puraga. Aja wis mari kunci, wis mari singkir, mingkir tapi ngrundel. Dadi ora sabar tetap. Berarti ya ora nrimo tetep berarti. Ya tetep ora welas asih tresna lakan iku berarti. Berarti ku ya ora klebu ikhlas pisan.
berarti yaiku ora klebu ngalah palian. Dados syarate mantun kunci singkir banjur sumingkir kita saged tetep laku sabar, nerima tresna welas asli, kemudian kita tetep ikhlas lan ngalah. Intinipun menawi putra kepengkok gudha kang saged ndudut sabar, neriman tresna welas asih, ikhlas lan ngalahe ingkang prayogi langsung eling kunci singkir banjur sumingkir. Malah langkung sae saged ditinggal turu sawatawis. Mangke akan berubah kahananipun lerem karepe dhewe. Dados monggo dipraktekaken sinten kemawon putra ingkang kleresan tasih sering nemahi duka bojo panjenengan selaku suami atau selaku istri yang istrinya masih sering tanpa alasan ngrundel dan siapa tunggalane. Lah menika ndudut ganggu ketentraman panjenengan. Monggo panjenengan tumindakan kala wau kunci banjur singkir sabibaripun singkir nyumingkir. Tapi tetep gecolane kudu sabar, nerima tresna welas asih, ikhlas lan ngalah. Lamun panca laku pambersine raga kuwi ora ditumindakne ya tetep kunci lan singkire mau ya ora ana dudu ora ana manfaate, ora gathuk pangumbahing raga. Dados mahanane boten tumeka. Soalnya apa kene nglanggar pambersining raga. Dados kala wau kangge nemahi Pancabaya ingkang kahanan angka kalih. Lajeng monggo kita berlanjut ingkang kahanan angka 3. Putra ketemu musuh. Njur diajak padudon. Lah menika sering sanget selaku putra biasane ku akeh wongku sing iri dengki kongkiren lajeng pingin nyoba. Nah, menika panjenengan kedadi catat diyakini bahwa kalau kita selaku putra, siapapun yang ingin mendeteksi kita itu punya ilmu atau tidak akan bisa tembus. Dia akan melihat bahwa kita tidak punya ilmu. Tapi lamun kate nyoba, pasti ora bisa. Ananging keyakinan kalau mboten saged kangge adigang adigung adiguna. Tetep gocekane pangumbahing raga. Laku sabar, nerima tresna welas asih, lalu ikhlas tur ngalah. Nah, sok kahanan kalau wau kita kepengkok ora iso ngindari. Njur ana pawongan entah pada putrane utawi selain putra kepingin nyoba ngetes dan sebagainya. Bahkan wonten ingkang terang-terangan ngajak nyoba ngetes ilmu. Nah, dos pundi kahanan kados menika menawi diadepi putra. Dan menika resep ingkang sampun nate dipun aturaken Rama panjenengan saged nindakaken kahanan menika kegolong dawuhipun Rama. Dados menawi putra menika mestine wis ora duwe musuh. Lamun nyatane yen ana putra isih nemahi nganggep ana duwe musuh, ateges putra kuwi lali marang kuncine. Artina nalika berangkat nemahi napa mawon makarya tumindaking raga kelalen boten diwigatosi kelawan mijil rumiyin. Nah, pertanyaane menawi estu kepengkok kados mekaten bener-bener dihadang musuh. Dos pundi tumindake putra. Pramila aturipun ya Rama menawi sampun kadung ya kuwi solusine paweling banjur mijil. Solusine panjenengan enggal-enggal numindakaken paweling banjur mijil. Tetep gendolane nggih pambersinipun raga. Tetep lagune sabar, nerima tresna welas asih, ikhlas terus ngalah. Aja diladeni. Mantun paweling lajeng mijil terus kene ngladeni ya padha wae kene berarti nglanggar pambersining raga. Dados mantun paweling mijil panjenengan harus mingkir ngalah.
pasti musuh kalau munasika boten saged netakaken kepingin nyobaipun. Keranten menika sampun aturipun Rama, berarti paksaksenipun sampun kathah. Artosipun para putra Swargi Rama Sugeng kalawau nggih kathah nemahi kedadosan kados mekaten. Napa malih jaman ingkang tumpang tumindhih menika kuwatah resiko kita ngalami kahanan kados mekaten. Nah, resepipun kados kala wau. Dados sak bibaripun kita paweling langsung mijil terus kita sumingkir. Ngalah. Fa insyaallah musuh ingkang kepingin padudon kala wau akan munasika boten saged munasika atau iso batal, bahkan iso sadar. Lamun gecolane tetep sabar nrimo tresna welas asih ikhlas kanthi ngalah. Lajeng kahanan ingkang angka sekawan inggih nate salah setunggali putra wonten ing suatu pasrawungan utawi forum pertemuan ngupas ngrembag sesuatu permasalahan. Terjadi debat. Lah, setiap pertemuan wanci resikunipun menawi kita mboten gecolan pangombaing raga mesti terjadi debat dan itu tidak akan bisa menghasilkan apapun kalau debat itu. Karena masing-masing pihak pasti mempertahankan nafsiyah kebenarannya dhewe-dhewe, ora rebutan salah soalnya. Lah, kedadosan menika aturipun Rama mesti biasane jalarane saka putra yang bersangkutan piyambak saat mau berangkat menuju forum pertemuan kalau lali mijile, lali kuncine. Sehingga kahanan kalau saged tumeka. Lamun putra mboten lali kuncine, mboten lali mijile badhe berangkat kalau fa insyaallah mboten akan nemahi kados kala wau kedadosanipun. Lah pertanyaanipun menawi sampun kadung wis nggih forum, mang wis lali, dadak ana debat panas. Dos pundi tumindakipun putra? Lah menawi sampun kahanan wis kadung, jenenge wis kadung, kudu dihadepi. Carane dos pundi? Inggih menika panjenengan singkir banjur sumingkir utawi ateges nghindari. Wis mari debat kene mang kepancing melok debat panas. Begitu eling langsung singkir. Singkir menika ateges kita mepesaken nafsunipun piyambak. Grodane ratu tetelu mang dipepesaken dhewe lajeng sumingkir. Duka mundur nggih ngapunten mbok bilih kala wau kula ingkang lepat lah ngaturaken kala wau bibar singkir terus kula tak lenggah wonten wingking mawon. Kula ngakeni kula ingkang lepat. Senaosa kita yang tidak salah, kita harus berebut salah. Cobi mangke menawi dipun tindakan kados ngaten napa ingkang kedadosan. Dados kalau wau tata carane. Kalau singkir kita terus sumingkir tetap mereka isih ngotot. Nah, ingat ini hanya boleh dilakukan kalau benar-benar darurat. Kalau sudah benar-benar darurat kita masih dikejar. Jadi pamungkas utawi alternatif terakhir panjenengan kunci ingkang geter 3 kali njur gedruk bumi 3 kali tanpa nafas. Jadi kuncinya tanpa nafas 3 kali, njur gedruk bumi 3 kali tanpa nafas. Sabibaripun gedruk bumi kala wau panjenengan tutup kalian paweling. Paweling disertai mijil pangestu. Dos pundi tata carane monggo panjenengan wigatosi. Umpamane kepeksa panjenengan langsung matrap kunci dalam hati tanpa nafas 3 kali. Sak bibaripun 3 kali panjenengan gedruk bumi 3 kali, banjur panjenengan paweling siji-siji, loro-loro, telu-telonono, siji loro-loro, telu-telonono.
siji sekti, loro dadi, telu pandita, siji wahayu, loro gragrahina, telu rejeki. Njur panjenengan tutup kelawan mijil pangestu. Jeneng disebut jeneng sira mijila, panjenengan ingsun kagungan karsa. Arsa nyuwun tambahi pangestunipun, murih kasembadan lan kaselaksanan sedyane kanthi teguh rahayu slamet. Panjenengan tutup saking pangestunipun Rama, pangestunipun Rama, pangestunipun Rama. Sampun. Dados mantun kunci 3 kali tanpa nafas, ngedruk bumi 3 kali, ajeng panjenengan paweling ditutup mijil pangestu. Sampun. Napa mangke ingkang kedadosan? Menika inggih sering kula lakukan kalau benar-benar sudah tidak ada alternatif. Tapi tata carane kados ngaten, mari kunci tanpa ambekan ping 3, gedruk ping 3 kudu dipaweling pangestu. Paweling mijil pangestu. Kenapa? Supaya kita tetap tidak kelerep kedudut. Dan hasilnya biasanya nanti orang tersebut akan nyedaki kita minta maaf. Atau kalau dia masih belum bisa seperti itu, langsung lerem. Tidak ada perdebatan lagi. Cobi panjenengan praktekaken. Nah, monggo kita nggayuh kahanan paseksen Pancabaya ingkang angka gangsal. Nah, wonten setunggalipun putra ingkang nyambut damel diunek-unekke, dipaido, didukani atasanipun. Ngewanti meh kedudut tentreme, meh kedudut muring amarahe utawa kate mbales pegel. Kranten apa? Ora ngerti jlontrong aku lho, salahku apa ngono. Nah, para Sutrisna ingkang minulya, para kadang para putra Rama, wonten pasrawungan pendamelan hierarki organisasi atau hubungan vertikal atasan dan bawahan, wanci kadang-kadang ndudut rasa tentrem. Kesumpekane atasan bisa diumbar dilimpahaken dhateng bawahan, tetapi kesumpekane bawahan ora bisa terkadang dikomunikasikan ke atasan. Nah, itu wanci resiko konsekuensi logis sebagai seorang pekerja jadi bawahan. Kedai kalau kita selaku putra, metan ini namung siji. Aku bang kate berangkat makarya, wis ngunci, wis mijil apa durung. Lah, fa insyaallah mestine lali kuncine, lali mijile mau kate berangkat. Saumpamane kepeksa wis kunci, wis mijil kok isih nemu kaya ngene, pasti kuncine saenake dhewe, mijile ya saenake, kurang iso oleh poke menepe manah. Dados wek kuncine didoli, mijile didoli. Ora ditunggu ngantek nampa isyarahe. Dengan alasan apa? Waktune wis mepet, dilek telat. Nah, padahal kalau kita kunci temenan, mijil temenan, waktu yang kelihatannya mepet kepepet ingkang koko nate aturaken, ternyata akhirnya kita bisa nyampe dengan sesuai dengan keadaan yang ndrawasi kalau mboten nglanggar napa-napa, mboten ngantek telat. Nah, menika sareng kedadosan menika wanci kedadosan salah setunggal putra diunek-unekne atasan, diuring-uring ora ro sebabe. Lajeng saking panelangsane menika matur. Matur dhateng Rama kados mekaten. Lajeng menapa aturipun Rama? Yen nemahi kahanan kados mekaten, ngono kuwi pasti putra piyambak lali klawan kuncine utawi lali klawan mijile. Utawi nindakaken kunci lan nindakaken mijil padha karo tiyang ingkang nindakaken kewajiban syariat mung ngguguraken kewajiban. Atosipun intine mahananine mboten dipun gayo. Lah,
Sarene menika sampun kedadosan dos pundi cara ngadepipun. Mila menawi nemahi kahanan kados mekaten, lamun putra kalau gelem ngakoni keluputane, oh wis pasti dibalekno iki salahku. Selaku putra mengkuncine gak temen, mijile ya ora temen. Nah, artosipun sampun ngakoni kelepatan, pramila kita langsung saged nindakaken kunci malih, mijil malih, njur candle, dos pundi panjenengan wigatosi jalaran. Atasan jenengan tasik ngomel napa mboten. Nah, keranten menika sampun paseksen, insyaallah mboten akan breset. Lagi pula ingkang ngaturaken Rama piyambak. Dados kunci maneh, njur mijil maneh, tapi sing estu-estune kunci, estu-estune mijil. Lajeng mendel. Mendel ateges napa? Goceki pangumbahing raga, sabar, nrimo, tresna welas asih, ikhlas kanthi ngalah. Lah, menika wonten inggih paseksen ingkang numindakaken ngaten, tapi kanthi kala wau sabar nrimo tresna welas asih kanthi ikhlas lan ngalah. Sehingga akhiripun dadi bener-bener disayang kalian atasinipun. Dados akhirnya dados bawahan yang diprioritaskan. Setiap ada permasalahan pasti diajak rundingan. Dan karir berikutnya dilancarkan oleh atasannya. Dengan kalau wau lakunipun laku pangumbahing raga kemudian kunci terus mijil kanthi teman-temane kunci kanthi teman-temane mijil. Sehingga berikutipun atasan yang awalnya genting banget, paling sayang banget, digatekno banget, karirnya juga diperhatikan juga akhirnya. Keranten napa kita gecolan pangumbahing raga menika artosipun njaga katentreman. Pramila banjur kita nyobi lagi kunci temen, mijil temen, akhiripun atasanipun lerem, malah welas asih tresna dumateng putra ingkang biasane dipengkerengi kala wau. Nah, menika sedaya sampun wonten paseksenipun kanthi ingkang dipun aturaken Rama piyambak. Dados monggo saged dipun contoh dipun lampahaken inggih menika dipun laku gulungaken utawi ditumindakaken laku gelaraken. Lajeng ingkang angka 6 kahanan angka 6 salah setunggal putra nate kepengkok tiyang Jaya Kawijayan. Lah menika sing sak menika sewering sekali kita ketemu. Kita duwe tamu titik, duwe kata kadang titik, banyak orang-orang yang laku spiritual itu pingin sekali ngetes dengan cara Jaya Kawijayan. Bahkan sama-sama putra terkadang juga gitu, nggak percaya kita dites. Temen tawong iku iso temen manunggal temen tala. Lah dos pundi menawi putra nemahi kahanan kados ngaten. Sing gak percaya iku ya padha putra, ana juga sing gak percaya wong Jaya Kawijayan. Lah menika aturipun Rama, wis getera kunci lan singkir njur sumingkir utawi ngalah. Gecolan pangumbahing raga. Wis kuwi mawon, kunci sing geter, singkir sing geter, njur mulung. Mulung lawan apa pangumbahing raga? Laku sumele pasrah. Keranten napa putra menika mboten kepareng gegeran, padudon mboten pareng. Pamer, dados panjenengan pamer-pamer ngempakaken laku kunci singkir dengan cara ini disorot kamera, itu tidak boleh sebetulnya. Boleh itu kalau yang kita center itu adalah kadang atau putra yang kita bimbing, bukan diri kita sendiri yang kita sorot. Itu tidak boleh. Dengan alasan apapun. Karena apa? Laku kita ini laku gulung. Tidak boleh dipertontonkan. Seumpami kita ingin berbagi kawruh lan pangerten pengalaman lampah, panjenengan aturaken kados menika lisan.
Tetapi panjenengan kalau ada yang bertanya, minta penjelasan pepadang bisa dengan cara tertelepon. Mameraken dengan alasan apapun tidak boleh karena ini laku gulung. Dados kalau benar-benar kita kepengkok tiang Jaya Kawijayan utawi sesami putra yang enggak percaya apa bener sih wis isik laku wingi kok wis manunggal kok wis wani ngekekno kunci nyang liyan. Kemudian didudut dicoba. Lampane namung kalau wau geter kunci, balung singkir terus sumingkir. Gejolan pangumbahing raga. Ngalah sumeleh. Pasrah. Utawi malih menawi kleresan kala wau padha-padha putra malah langkung gampang. Geter kunci mestine gampang ilinge. Kranten putra menika cepet ilinge. Lamun wis digeter kunci isih gak eling. Lah, alternatif terakhir menika ingkang malih sumeleh. Panjenengan ura-ura mustikaning rasa. Kalem kewon. Mustikaning rasa. Nah, menika panjenengan ura-ura kali reng-reng kalem. Ngantos selesai. Mangke putra ingkang tetep piandel aji Jaya Kawijayan kepengin nyobi kita mangke. Rasane awake kaya keroken ora nyaman banget lek ngrungokne ura-ura mustikaning rasa. Kita ura-ura alit-alit mawon, kalem mawon. Gak nyuwamen banget, awake kaya keroken kabeh. Panjenengan cobilah menawi mboten perjatos. Dengan catatan panjenengan lambari kunci rumiyin lajeng singkir ingkang geter baru mustikaning rasa. Mustikaning rasa. Lah menika lho. Datan ora padha uwalira lamun wis padha mijil. Lah menika unen-unenipun. Coba panjenengan praktekaken. Menika catatan sesami putra lho nggih. Sing isih kedudut kala wau. Loh, wong iku lho isih dadi putra isih pirang wulan kok wis wani ngekeki kunci, kok wis wani nglenggahake bembeng kunci liyan. Wonten ngoten niku. Nah, pramila ingkang kula aturaken kala wau sampun dados paseksen atosipun boten teori, boten tembung jare. Panjenengan tumindakaken piyambak saged. Ingkang angka 7, monggo kita lajengaken para sutresna. Salah setunggal putra nate matur dhateng Rama, griyane menika dipun leboni maling utawi rampok. Kaya wong keturane lelep banget utawi kesirep. Ajeng matur kados mekaten. Aturipun Rama, lamun putra sadurunge turu bener-bener matrap kunci komplit atosipun kunci ngantos singkir komplit, kunci ping 7, lajeng singkir ping 3, paweling ping 7, ping 3, mijil menapa badhe tilem ping 3. Nah, kalau untuk mau tidur jangan ditutup. Begitu habis kunci, singkir, paweling, mijil jangan ditutup. Biarkan saja. Pasti kita tidak akan selama tidur sampai bangun pagi nanti tidak akan ada kedadosan yang ndrawasi. Nah, lamun no, kalau terpaksa terkadung keturon, njur ana maling, njur ana rampok, dos pundi putra ngadepipun, wiwikonipun, masasonipun. Mula lamun wis kadung, kagem nemahi Pancabaya kala wau ingkang darurat, putra aturipun Rama, kunciya nahan nafas ping 3. Lah kados koko ingkang aturaken kala wau. Lek wis kepepete nemen, kunci ku diwaca tanpa nafas ping 3. Njur gedruka bumi ping 3.
Jejeg ing bumi ping 3 iku ateges eling temenan. Eling apa purwaning dumadine kita? Purwane dumadine menungsa kuwabe ku saka sari-sarine bumi. Dados menawi digedrokaken ping 3 menika bumi melok mbantu. Apa bumi ora duwe daya? Gusti tu maringi daya kelawan apa wae ingkang diciptakake. Lan diparingi delegasi untuk njebulake dayanipun. Pramila menawi sampun kunci di patrap boten ngangge ambekan ping 3 digedrokaken bumi ping 3 pasti napa kemawon ingkang kita temahi kados lungkruh, boten lumpuh lho, lungkruh. Kaya lemes, dayane kesedot. Dados kala wau. Monggo kahanan angka 1 ngantos 7 kala wau panjenengan wigatosi diputar berulang-ulang. Keranten apa dalam kehidupan di akhir zaman pasti panjenengan akan menghadapinya. Entah salah satu, salah dua, atau keseluruhannya akan menghadapinya. Ingkang terakhir menika monggo kuku aturaken berulang-ulang menika. Wonten salah setunggal putra ingkang saking tresnane kelawan orang tuanipun suatu hari diimpeni ngantos 3 hari berturut-turut. Bapakipun ngipeni ngetok rantai gedhe dikalungaken ambek sikil tangane dirantai. Nggih tempat yang bener-bener ketok wengker angker gegirisi. Keadaane kusut, pakaiane compang-camping, rambutnya dawa lusuh, wajahnya tidak beraura. Lajeng putra kalawa keranten dipun impeni 3 hari berturut-turut dengan impi yang sama. Sawan dateng ngarsanipun Rama matur. Dos pundi kahanan menika Rama? Lah menapa dawuhipun Rama? Rama lajeng matur. Wis saiki nyobi niti priksa. Bibar niti priksa kok isih ketok. Lajeng Rama dawuh. Wis lek ngono saiki pawelinga njur mijila nyampurnakake. Sabibare putra kala wau paweling njur mijil nyampurnakake. Rama ngaturaken wis saiki nitra priksa malih. Nitra priksa yang terakhir setelah paweling dan mijil nyampurnakake kala wau. Bapakipun sampun boten ketinggal tempat yang dipakai yang dirantai waktu kalau wau sampun resi, keadaan sampun bercahya. Pramila menika ateges bapakipun sampun dipun sampurnakake. Nah, menika kedah diwigatosi babagan panyampurna menika wonten ingkang gedolan itu bisa dilakukan dengan catatan 1 garis keturunan kakek. Utawi batasipun saking kakek. Lah menawi pemanggihipun kukuh, sesungguhnya kita ini 1 kakek. Inggih menika Bapak Adam dan Ibu Hawa. Jadi siapapun kalau di luar dari yang kita tahu ada sanad keluarga atau hubungan keluarga, baik pun dari kakek, dari cangga, dari uger-uger, dan dari bebuyut kita, atau kita masih belum paham silsilah garisipun, sebatas dia minta tolong, kewajiban putra itu inggih menika nyengkuyung jejibahan kekudangan Rama menjadi ada makna kuncara kita. Jatuh siapapun minta tolong, kewajiban kita harus nolong, bantu dengan ikhlas tanpa pamrih. Dados bisa kita lakukan. Dan ini yang sering kuku lakukan kalau kita ngadepi ada orang yang nazak sakaratul mautnya itu sulit. Sudah beberapa hari ngajeni Yasin dan sebagainya belum selesai. Nah, penjenengan bisa kalau dengan catatan dimintai tolong. Tapi kalau itu masih ada hubungan keluarga, penjenengan bisa inisiatif.
karena keluarga. Supados napa terdapat pemahaman beda pemahaman sebagian bini sepuh ada yang gitu tadi terlalu kaku,